saged rawuh saged nderehang astreni dene punapa wonten dalipun Bapak Sukarjiono dalah garwa kinasih Ibu Surati. Dene punapa panjenenganipun sampun netepi darmane tiyang sepuh ambewa siwi kang putra ingkang peparep Raden Bagus Ardiansah Ardian Surya Atmaja pikantuk Roro Ayu Marcelina Lepi Erstanti Atmojo saking panjenenganipun Bapak Mulyono dalah garwa kinasih Ibu Kasih Mijil lalking laladan sawu campur darat Tulung Agung kanthi memuji marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggen lelabuh lelabet meneh samodraning bebrayan dumateng Atmojo Sri Pinanganten kanthi idi pangajeng dumugi sagunging para rawuh para tamu para alim para pinisepuh mugi saged pinuju keluarga ingkang ayem tentrem keluarga ingkang atut runtut keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Boten kata lumpen suli selalu saking panjenenganipun Bapak kang hameng katinggih menika panjenenganipun Bapak Sukarjiono dalah saged ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak dumateng sagunging para tamu katuran sugeng rawuh sugeng pinarak lelenggan ingkang kanthi pinukan saha ngrabi pasugatan kasampun sumadyo sinambi krantu tumeka titiwanci hadicara suka pari suka ngiras pantes ngedhem rasa sesarengan putra manunggal laras ingkang dipun pangarsani inggih punika panjenenganipun Kang Mas Sukarjiono Mijil saking laladan Klampis Ngentrong campur darat Kabupaten Tulungagung. Ing dalu punika kembul hajat sesarengan Putri Ayu Audio Mijil saking laladan Kita Tulungagung. Boten kata lumpen hadicara dalu punika dipun abadikan sesarengan Ariana Channel, Bulang Songo-songo, SDR Channel, Pak Narutama Channel. Ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng kanca-kanca ingkang tansah sampun nderek ngregengaken swasana nyempuyung mengabadikan hadicara dalu punika. Dumateng sagunging para rawuh wedal tansah dalu sumangga sami-sami hamirsani pagelaran campur sari putra manunggal laras Mijil saking laladan Klampis Ngentrong campur darat Kabupaten Tulung Agung sugeng hamirsani. Yeah.